anu Mas Jani kok. Ayo ayo digayengke jelas nada campur sarine Mas Mus koordinatore iku gel MC-ne munggah munggah ning pucuk gunung dhuwur dhuwur piyangen matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu Erik aku guguk oh jangan lagi dia lagi oh lah jalan lah Ayo, monggo Bapak. Sutrawa Mas Glen Monggo Pak De. Bunda. esok awan Su awan ning omah wis ora krasa. keluyuran Keluyuran anggoleki sing tak sayang. mubeng Mubeng meter anggonku golek ora krasa ora krasa esuk awan.
dumateng masuk Gito pemilik Bose servis AC Kulkas mesin cuci pemilik kunjuk kateng dumateng masuk Gito Ayo masmu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Rasulullah